Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman, jumpa dengan Om Tris CMKM. Teman-teman, dikala saya melihat pentas Pak Kangko di SMK dari 1 Nganjuk tanggal 24 Desember 2025 di sesi guru-guru, tentu Niken Salindri ternyata istimewa. Jadi tidak seperti biasanya pada saat itu sampai guru-guru sampai menjelang pagi. Ada video yang menarik teman-teman, seorang Niken Salindri yang notabene dikenal merupakan sinden papan atas. Ternyata ini yang menarik, tolong untuk dicermati. Video saya terfokus pada ini, yaitu dikala ada Nanang PC ya. Ternyata Niken Salindri itu gati teman-teman, kelihatan. Jadi gestur bahasa tubuhnya kelihatan. Kalau beberapa sinden itu kan seakan-akan tuh nah iso jangan dengan Nanang dipasangkan, tetapi justru Niken itu menunjukkan ketulusan hati dengan seorang Nanang. Ini satu hal yang patut mendapatkan perhatian dan patut mendapatkan apresiasi ya. Jadi seperti di Nganjuk itu kan memang kalau ada pentas orang yang disabilitas itu untuk dipentaskan. Nah, Nanang mendapatkan sambutan yang luar biasa dari Niken. Ini salah satu kelebihan Niken Salindri tentunya ya. Kalau kita melihat kan kadang-kadang kalau sinden itu diikutkan dengan atau disuruh duet berkolaborasi dengan Nanang itu kan kadang-kadang piye gitu loh. Tapi ini kan saya salut teman-teman. Begini saja, biar tidak terlalu panjang, saksikan saja seperti apa. Apakah Anda setuju dengan apa yang saya sampaikan? Kita lihat. Do kepareng wungon, terus anak-anakku pedalangan ono ing Kabupaten Nganjuk, mbok menawa rawuh, mbok menawa do mirsani, ayo do guyub rukun. Nek pancen pake kuwi mayang ning Nganjuk, ayo disengkuyung, ayo bareng-bareng. Do tinglajik utawa do lenggah ana ning panggung lak melu bungah melu seneng. Oh kapan-kapan awake dhewe nek bocah-bocah kene do mayang awake dhewe ya nyusul. Ya ya. Wis pokoke percaya rezeki nek sing ngatur, rezeki nek sing nata. Wo ngono. Mulai penak uripe lek ngono, semeleh terus. Ya ya. Yo nduk Ken. Aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa. Mergo nek wanci gara-gara kuwi inti sejatine penonton mayang ya sing jek lenggah ana ing wanci gara-gara. Kalau mau menehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk Ken? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh langgam, siap. Bawani mboten? Oh iya ana dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Mitra Asmara, Pak. oh, Nyidra Asmara. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah aku mengke enek sing WA aku ki kan. Sinten? Gila tak wacane ya. Kok ndak aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang tunanetra. Iso WA aku to, matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene-kene nek iso njajal bawa ana kok nembang si Niken coba. Oh alah, sik gayam. Alah. Heeh, duh. Hop, stop. Wes. Wis gede dicupuk dhewe mikir. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan, wis gandeng Nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Heeh. Wis Mas ning kono wae. Sabar ya, tenggoku kopong. Cek enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya.
Nggih, Pak, injing, Pak. Sugeng enjing. Lilir niku wae. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih, bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem. Oh iya. Wes, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Nggih. Ya. Lho, penggemar-penggemar wayang nganjuk cik komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya cik lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Mar tak gawakne kaos kemeso lali aku. Oh alah Pak Tukul. Ah iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca dija laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak. Nah iya, amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Nika niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, nggih, pun. Ya. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Lah terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Coro kocok. Oh, ya, lakon apa? Ya. Metik seri angling Darmo. Luar biasa loh kan Wiken. Iki kan catetane dudun aku kan. Ndak teh anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwa dicandak karo bocah. Alah tuwa apa to? Lah gedene lek ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Aja nggae kacamata ireng ya ngene iki. malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumurayu jenenge ula tampar. Ken, Lah, kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. nggih lho, Pak. Ha iya. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. Leres. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang, ya ta? Heeh. Lho nanang delok dhek mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang, mergo picek. Lho niku. PC audio nggih niki. Iki audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. no. Sampeyan dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku akan dimulakan kan aku ndak aneh-aneh. Lambemu. Wis ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong Lah wedok-wedok. iya. Aku lek kon godho dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek ngono. Niatanmu. Alirane listrik dipateni. Aduh kan. Wani gonjak garwane sang moho wiku Nano anengge sang naga raja
sesilih nyinaka kini. Iki pengumuman kagem penggemare Mbak Niken. Apa? Benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to Mas. Lha, Kowe kok ngerti jadwal ini kan sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Map. Apa hubungane karo Google Map ki lho? Ora, aku delok nang postingan Ken. Aku nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas. Enten Nana. suwantene to, Bu. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Digarap Tanjake wong ayu ya. ya, digarap ya nek Nggih, ngono. siap. Nek lagu niki ki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk niken nalika jek cilik dhisik. leres. Iki di aransemen tegese iringane digarap. Nggih. Nganggo gamelan Bali. Nah, Siap. betul. Monggo Ah. kan. Nggih. Gen ditembangne karo nduk niken yo nang. Nggih, siap. Teman istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah, niku demen kula siap. Retno Cungpe ket mangkat mau wis ngrasani aku ngobengi arep duet karo Nanang. Nggih, kula krasa teng ati kula krasa. Pak. Saestu, Pak, saestu. Saestu niku, Pak. Siap, siap, Pak. Ah, lungguh sik ya, Lin. Nggih, siap. Nah, yo coba Nyidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados.